pasuryan tansah kinambaring semune awan katon nendah solas lagane kareng-reng retu bawane doni mas tan kendhatku ngalembono batin jroning tias hangitung tresno yen sinawang kepiaring kahanan bisa anut bungane angenan lintanging tawang kadya netramu padanging bulan gambarne semu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagum. Wahai saudara Andi Muhammad Ali Mustafa bin Bapak Edi Sutresno almarhum, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Hesti Daratista binti Bapak Purnomo yang walinya adalah ayah kandungnya yang telah pasrah wakil wali kepada saya dengan bayar mas kawin berupa uang sebesar Rp2.025.000 yang Anda bayar tunai. Terima nikah dan kawinnya Hesti Daratista binti Bapak Purnomo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Doni mas tan kendhatku ngalembono batin jroning tias hangitung tresno yen sinawang kepiaring kahanan bisa anut bungane angenan lintanging tawang kadya netramu padanging bulan gambarne semu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagum kaya ngene yen nandang loro asmara jroning nolong mangambar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu diahayu memani jantungku.
أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي يا عون الغريب سلام عليك أمن وسلام سلام عليك يا عون الغريب سلام عليك أمن وسلام سلام عليك دينك الإسلام سلام عليك دينك الإسلام سلام عليك أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي جئت بالقرآن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك جئت بالقرآن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك كتاب التوحيد سلام عليك كتاب التوحيد سلام عليك أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي
وجودي من بعد حياة البور ولن نتخلى عن ميلاد المبرور سجل تاريخ وجودي من بعد حياة البور حين القرآن تجلى سلطان النفس تولى حين القرآن تجلى سلطان النفس تولى وانزاح بالقرآن سأمضي أجنو خبث الأرض ونفلي هو فرضي ومن الآيات سنفايدي سوعيد يا مولا فعلا لا قولا نصر كتابي أولى وسيبلغ بالدنيا طولا ذقت ولن نتخلى عن ميلاد المبرور سجل تاريخ وجودي من بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ingkang kula hormati para alim ulama, para sesepuh bini sepuh, ingkang kula hormati para kiai, para ibu nyai, ingkang kula hormati wabil khusus dumateng keluarga saking Bapak Purnomo kalian Ibu Marsiti, ingkang kula hormati keluarga saking almarhum Bapak Edi Sutresno, ingkang kula hormati wabil khusus dumateng kedua mempelai ingkang berbahagia, ingkang kula hormati para saksi ingkang tetulus tawi mboten, ingkang kula hormati Pak Suwandi, ingkang kula hormati sedaya tamu ingkang sami rawuh wonten menika majelis. Ingkang awal mari kita panjataken kita kehadirat Allah biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Keranten ing enjing menika kita sedanten saged makempal wonten menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiat. Ingkang kalih salat serta salam mugi tetap tercurahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita nanti-nanti syafaatipun miyaumi hada ila yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, niki mengki kagem tata adicaranipun ingkang awal pembukaan, ingkang kalih kawula pemeriksaan ulang berkas ingkang sampun lebet teng KUA Kecamatan Kademangan, ingkang ketiga fa insyaallah mengki taukil wali dilajengaken mengke kalian akad nikah utawi jawab kabul, ingkang terakhir mengke ditutup kalian doa, salajengipun mengke penandatanganan. Monggo kita pikah acara akad nikah ing enjing menika kanthi wasanumul Quran, kanthi pangajab. Mugi-mugi acara akad nikah diparingi kelancaran, diparingi keberkahan lan angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Liridho ilah wali syafaati Rasulillah lahum al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iya wa na'udzu wa nasta'in.
Salajengipun kawula pemeriksaan ulang berkas ingkang sampun mlebet teng KUA Kecamatan Kademangan bilih sampun didaftaraken teng KUA Kecamatan Kademangan untuk pelaksanakan nikah Kamis 30 Oktober tahun 2025 untuk tempat Dusun Kaliandong RT 3 RW 10 Desa Dawan Kecamatan Kademangan Kabupaten Blitar dengan calon suami nama lengkap Mas Andi Muhammad Ali Mustofa, Blitar 21 Oktober tahun 2001, kemudian alamat Jalan Sonokeling RT 1 RW 4 Rembang Sanan Wetan Kota Blitar. Orang tua ayah kandung Bapak Edi Sutrisno almarhum, untuk Ibu Mustamiatul Khairat almarhumah. Untuk calon istri nama lengkap Mbak Hesti Daratista, Blitar 13 September tahun 2002, untuk alamat Kaliandong RT 3 RW 10 Dawan Kademangan Blitar. Orang tua ayah kandung Bapak Purnomo, untuk Ibu Marsiti. Untuk wali nikah nasab ayah kandung Bapak Purnomo, untuk mas kawin uang sebesar Rp2.025.000. Betul Mas Andi? Pak insyaallah kagem pemeriksaan data sampun dari mulai data diri calon suami beserta orang tua, kemudian calon istri beserta orang tua, kemudian wali nikah dan mas kawin. Pak insyaallah data sampun sesuai. Selajengipun niki mengke taukel wali kula suwun dumateng Pak Suwandi wekdal saha tempat kawula sumanggaken. Saderengipun akan nikah dipun milai. Sumangga kita maos sahadat kaping 3 kadamel nyari iman kita sedaya. Ugi kita maos istighfar kaping 3 mugi-mugi kalepatan kita dipun ngapura dening Allah. Ugi kanthi pangajat akad nikahipun Mas Andi kalian Mbak Esti punika saged beto barokah manfaat masalahah fitini wa dunya hatal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oke, selajeng kula nyuwun tulung dhateng panjenengan jenengan nikahaken tiyang jaler ingkang nami Andi Muhammad Ali Mustofa. Kula asalaken putri kula ingkang nami Hesti Daratista kanthi mas kawin arta kalih juta selangkung ewu rupiah dipun bayar kontan. Dene panikahipun kula sumanggaaken dhateng Pak Naib. Nggih. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken, monggo kita milai acara akad nikah ing enjing menika. Saderenge kagem Mas Andi Muhammad Ali Mustofa kalian Mbak Hesti Daratista. Bismillah nggih. Ditata hatinya, diniatkan ibadah karena Allah serta menjalankan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Harapannya ke depan Mas Andi bisa menjadi pemimpin yang baik, bisa menjadi imam yang baik untuk Mbak Esti, kemudian bisa menjaga, bisa menyayangi Mbak Esti sebagaimana orang tua, keluarganya menjaga, menyayanginya dengan baik. Yang terakhir, ketika nanti mengarungi bahtera kehidupan bersama, berkeluarga, selalu dibarengi dengan keimanan dan ketakwaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi Andi Muhammad Ali Mustafa bin Edi Sutresno almarhum. Uzawijuka alama amarallahu bihi min imsakim bima'ruf au tasrihim biisan. Wahai saudara Andi Muhammad Ali Mustafa bin Bapak Edi Sutresno almarhum, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Hesti Daratista binti Bapak Purnomo yang walinya adalah ayah kandungnya yang telah pasrah wakil wali kepada saya dengan bayar mas kawin berupa uang sebesar Rp2.025.000 yang Anda bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Hesti Daratista binti Bapak Purnomo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafina ma yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Barakallah laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Masyafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumunar nyawang aku rokoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Selamat untuk Mas Andi dan Mbak Esti yang sudah sah menurut agama dan negara, sudah tercatat di KUA Kecamatan Kadumangan. Doanya semoga ke depan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah dan selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah kalian Bapak Suwandi wonten kesalahan kekurangan ageng pangapunten. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi, skoro geni tak ngonglangi. Apa meneh mung lawan bapakmu kuwi. Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya
saat dusta mampir bertata. Ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh darinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan sahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku kecuali kamu, bidadariku. Maafkan aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan sahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan sahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Ngilangke kabeh sepi, kowe sing paling ngerti, sing paling kemati. Matur nuwun Gusti, sampun maringi sing kemati. Kabeh sepi, kowe sing paling ngerti, sing paling kemati. Matur nuwun Gusti, sampun maringi sing kemati.
hari minangka pandam pandoming para kawula dasih pansatuhu Sirudarsana mriginipun ingkang kinurmatan Bapak Purnomo Ibu Siti saha penganten sarimbit ingkang tansah winengku ing suka bagya mulya Bapak Ibu para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winengku ing karahayu amit amit pasang aliman tabi mugi tinebena ing ila duni miyang telak sari wondene kula cumantaka marak mangarsa hagempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben wan pandikan niki hawratipun hamestuti jejiwan lur kula piniji minangka pengendali wara wonten tata cara upacara adat widi widana iki tata cara panggih penganten hamurwane titidak taning tata cara penganten putri mijil saking panti busana tumuju ing palenggahan Rinengga sapraptane pengantin putri wonten ing sasana Rinengga nuli kalajengaken niki ambedol wujudipun puspa rinonce sekaradi Dewandaru Jendarya kembar mayang ingkang kalajengaken niki tata cara adat widi widana tata cara panggih penganten saparipurna tata cara panggih penganten niki kalajengaken niki tata cara krobongan ingkang kawitan kanthi tata cara gendongan bobot timbang saha tanem jero saparipurnaning bobot timbang saha tanem jero nuli kalajengaken niki asok gunakaya utawi kacar kucur saparipurnaning kacar kucur nuli kalajengaken niki dahar sekul punar ingunjuk rujak degan wondene tata cara ingkang derek salajengipun niki hamapak kadang pisan saperlu hanjangkepi tata cara candhaipun niki pabekten utawi sungkeman mugi para madya ngatus wasana samanggih beda ing sampikala kanthi jinurung puja pujiastuti pujaasta para sepuh saha para ingkang sami hangrenggani sasana adi nuwun Ciktuslah kawitan gandhi hambeda wujudipun pusparinonce sekarang Dewandaru Jendarya kembar mayang ingkang kakung kasta wonten sangaji karipayuhan ingkang putri wonten ing nderekaken pengantin putri mangke mobile ingkang sampun samapta nggih kembar mayang saged kabedol ingkang kalih wonten ngajeng ingkang kalih wonten isih kuwatenganipun pengantin putri hambeda wujudipun pusparinonce sekarang Dewandaru Jendarya kembar mayang kairingan dening rerepen dandang kula ngupadi tumurun wahyu lestaring jejodohan tu ing wuni sapta mitodari kya tumuron saking Maracukunda ngasta puspita rinonce mreng satriya kang luhur kang wus labuh labet mring Gusti kinanjar wahyu tama sekar dewa daru kang sinebut kembar mayang iku datya sarana
syarat wigati tumrap kang mantu putra wis dumugi wahyaning masa kala dumawaing pepesden wonten titahing kawasa arupi jalu lan pawestri bangkit manunggalaken karsa arsa ngancik ing alaming bebrayan ana tepi tata cara upacara adat Widiwidana tata cara panggih pengantin saya jagat genero pengantin sarimbit lelampahan hanya ketik gendogo kencana sigra kumlawe astane hambalangaken gantalan sedari nagit ingkang dipun linting dipun bot-boti jambe tinangsulan wenang lawe suruh matemurose yen dinulu beda lumah lan kurepe ananging gini-git tunggal raosipun ingkang kabalangaken dening pengantin kakung winastan gondang asih dening ingkang kabalangaken pengantin putri winastan gondang tutur gondang asih mengku makna asihipun pengantin kakung dumateng garwa kinasih dene gonang tutur mengku wedi bilih pengantin putri tansah mituhu dawuh-dawuhipun ingkang kakung tan ana kang pantes hangayemi hanuntun dumateng kiblating panembah kejawi sang binagus ing samangke pengantin sarimbit sampun hantangkep asta minangka pedhi tepanganipun pengantin sarimbit dene Eyang Bojonggol Jati nggih Eyang Joko Tambir memuji hanya nyuwun sih nugraning Gusti ingkang murbeng dumadi mugi pengantin sarimbit tansah pikantuk kawilujengan saha karahayon saha ngupadi tumurune wahyu lestarine jejodohan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng putra pengantin sarimbit Sang Joko Kumala sakembaran saha putri Doma sakembaran ingkang sampun hangasta wujudipun Sekaradi Dewa Daru Jayadaruya kembar mayang atangkep asta pengantin putri Hanjengku wonten sangajipun pengantin kakung bekti kula katur Kakang Mas ya ger tak tampa bektimu kusumaning ayu Nimas ndak tampa bektimu ya Nimas monggo Kakang Mas kula wijiki amparaning panjenengan mugi saged ical sukerta ingkang tumempel wonten amparaning panjenengan ya Kakang Mas pengantin putri hamiji amparanipun pengantin kakung mugi saged ical sukerta ingkang tumempel wonten amparanipun pengantin kakung tansah manggih kawilujengan saha karahayon samangke pengantin kakung hangidak tigan katelah hangidak wiji dadi cinampuring abrit lan penak manunggale jalu lan pawestri
panyuwunan kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi saparipurnane hangidak tigan katelah hangidak wiji dadi. Ing samangke Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu sampun nyawaptakaken unjukan saha dhaharan. Unjukan ingkang kalebetaken wonten ing Kendhi Kencana. Inggih menika ingkang awujud tirta amerta adi utawi banyu panguripan. Ing samangke Kanjeng Rama sampun wonten esang ajengipun putra penganten sarimbit kanthi asanti ing arsa sung tuladha tansah paring patuladan dhumateng putra lan putrinipun dening Kanjeng Ibu wonten ing wingking kanthi asanti tutwuri handayani. Sapraptaning wonten ing sasana rinengga nuli kalajengaken inggih tata cara bobot timbang utawi timbang pangkon. Penganten kakung lenggah jenggo sisih tengen, penganten putri wonten sisih kiring. Lajeng ibunipun pitaken makaten kalamun pangudas maraning driya. Dan sedaya sampun karengka dados putra pribadi. Saparipurnaning tata cara bobot timbang nuli kalajengaken nggih tanem jero. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Tak tandur anakku ana ing palenggahan rinengga. Muga bisa ijo royo-royo gegodhonganipun tan gampang sinempyok ing maruta. Saparepurnaning bobot timbang saha tanem jero nili kalajengaken nggih asok gunakaya utawi kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak deli kawak sak kawak-kawake kacang lan sak kawak-kawake deli isih kawak pengantene. Kacar kucur dumadi saking klasa kalpa uwas jene empon-empon saya receh. Klasa kalpa nyemriwi gemelaring jagat ora manungsa gesang. Empon-empon nyuwun sarasan was jini nyuwun kalajengan yatra receh minangka gemi lan astitipun penganten putri dhumateng Gunakaya ingkang sampun dipun aturaken ingkang kakung. Ayo Nimas tampan ana Gunakaya pun Kakang. Ya Nimas. Duh Kakang Mas, kula tampi kula pundi kula celengi kanthi setiting ati-ati Kakang Mas. Mugi-mugi ing tembe saged kangge tumbas sawah, damel omah, tumbas mobil mewah lan tindak Mekah Madinah nggih Kakang Mas. Kanjeng Ibu kula titip Gunakaya saking Kakang Mas Andi. Kanjeng Ibu kula aturi nampi. Ya nggih tak tampa. Tak tampa tak simpen ana ing lumbung arum ya nggih. Muga-muga ing tembe bisa kanggo pawitan anggon melulumban ing madyaning Baran Agung. Saparipurnaning kacar kucur tayasok Gunakaya nuli kalajengaken inggih senajan to kembar busanane cengkok lan sulabane sampun benten-benten awit benten romolan ibunipun lan benten pikaremanipun. Ayo Mas.
Mbak Esti yang nyuapin, Mbak Esti. Mas Andi yang pegang piring. Yang kanan nyuapin, yang kiri pegang dagu. Nah. Gantian Mbak Esti yang pegang piring. Nah, Mas Andi yang nyuapin. Nah, yang kiri pegang dagu, yang kanan nyuapin. Nah, yang di belakang kulaturi pengen. Oke, ngandering romo mugi-mugi ngaturaken jodoh nggih. Kembul bujono androino tai dahar sarengan menika mengko makna bilih pengantin sarimbit sampun nunggal cipta rasa budi lan karya. Nunggal tekad, nunggal ati, nunggal sedya. Kalajengaken inggih ngunjuk rujak degan. Rujak degan kapendet kaking degane klopo gading. Klopo gading kagadang-gadang mugi pengantin sarimbit anggenipun lelumban wonten mabranipun agung. Tansah kecukupan ing babagan sandang lan pangan. Lan menika mengko redi bilih pengantin sarimbit wiwit dinten menika terus saklaminipun sampun boten ngepang-ngepang kadidine iline banyu. Palakrama hanamung sepisan kangge saklami-laminipun wiwit donya tekeng delahan. Saparipurnaning ngunjuk rujak degan nuli kalajengaken inggih tata cara candhaipun hamapak kadang besan. Nggih. Bune-bune niki bapakne kados pundi? Wis pirang-pirang dina prenjak ing Gancer ateges ana tamu agung, Bune. Oke, bapakne monggo dipun aturi tindak dateng dalem. Kadang besan sing rawuh, Bune. Nggih. Nggih sami lujeng kadang besan rawuhipun kadang besan. Nggih kanthi sapandonga ngawilujeng saking panjenengan sakeluarga. Kula keluarga agung saking Laladan Rembang Saran Wetan Blitar ngantos dumugi badhe sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama boten dipun keparengaken hangasta duwung utawi keris ugi boten dipun keparengaken mawi cenela. Mila duwung dikalolos cenela ugi dipun lepas. Estining manah sumedya sumengkem pepadane Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu hanyadong. Rumentahe pangasta saking ngarsane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Sigra tumungkul hamangkelu. Yayah konjem Bantala wadane Resa Pengantin Sarimbit. Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu dupi nampi sungkemipun putra pengantin Sarimbit. Sumedhot ing wardaya tan bangkit sinayudyan. Sakala ngelus pamedhangane risang pengantin Sarimbit. Winiwir wiwirik maneh kanthi sutresna asih. Kanthi asanti dumateng ngarsanipun Gusti Jaya Wijayanti nilbayane Sambikala. Kanjeng Ibu kula ingkang sowan, Kanjeng Ibu sewantun ugi Kanjeng Rama kula ingkang sowan. Kula pun putra kekalih nyuwun tambahe pangestu.
Tanpa pangestu saking panjenengan kula mboten saged lumampah kanthi gagah Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Ya nggir. Tak tampa bektimu ya nggir. Tinon wis paripurna tata cara upacara adat Widiwidana tata cara panggih penganten. Satuhu trepindo curiga manjing warangka. Bebasan getih rong tetes daging rong tampel samangke sampun manunggal dadi sajuga. Parane sedya sang sejaka ninggalake alame sejaka sang kenya ninggalake alame sang kenya. Saperlu ngatokan nunggal ati nunggal jiwa nunggal raga. Genyohana tepi darmaning gesang bilih tiang gesang ketah jejodohan. Minangka nangkaraken turun utawi wiji ingkang sarwa utami. Ingkang saged lajengaken sudara turunipun keluarga ingkang sami bebesanan.